Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi jami'an qadin nabiy wa salihin. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'al a'malana khalisatan lika ya Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannakum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Raja'tum minal jihadil asghar ilal jihadil akbar, ay jihadin nafsi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'da aduwika nafsuka allati baina jambayka. Ruwiya 'anillah ta'ala annahu qala ayyuha syab at-tarik sahwatahu min ajli anta 'indi kaba'di malaikati. Wa fil hikamil afaiyah man lam yakun lahu bidayatun mukhriqatun lam takun lahu nihayatun musyrikatun. Niki dipun ngendikaaken utawi bab masalah napa niki jihadun nafsi utawi tenanan mekek hawa nafsu. Ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilih nalika para sahabat kondur saking peperangan, Kanjeng Nabi ngendika, raja'tum minal jihadil asghar ilal jihadil akbar. Kanjeng Nabi ngendika, awakmu kabeh iku mulai saka jihad sing cuwilik menuju jihad sing paling gedhe. Napa niku jihadun nafsi utawa merangi hawa nafsu. Mergo ngeten gambarane wong perang jihad krana Allah, perang tenan bacok-bacokan. Lamun diparil jenengan iku menang, iku ya gagah. Siji gagah, nomor loro untuk bondo jarak. Gagah zaman yang menang yo gagah ya untuk bondo jarak. Nek kalah yo tetep gagah. Mergo nek kalah jenengan dicap syahid mlebu swarga. Penak. Jadi penak kabeh. Jadi nek perang tenan iku sampean menang yo penak, kalah yo penak. Niku nek perang tenan ketok gagahe yo ketok swargane. Kalah menang. Tapi nek perang mau jenenge perang apa jenenge karo hawa nafsu, perang karo hawa nafsu iku sampean menang yo ora ketok kondang, kalah neraka. Lah piye kowe jajal kowe? Lah ya wae kabeh kowe. Ke perang menang ya menang wis menang ngempet hawa nafsu, yo ora kondang wong gak ono sing roh. Ya, makane Kanjeng Nabi kondo, kowe iku mulai saka perang sing cilik tapi aku perang sing gedhe, aku perang apa hawa nafsu. La a'da aduwika nafsuka allati baina jambayka. Sebenarnya musuh sing paling musuh iku gak kok musuh, tapi napa hawa nafsu sing manggon nunggone antara niki lambung. Ya sing manggon nang ngene iki apa jenenge iga wekas. Dadi ada aduika nafsuka allati baina jambayka. Ya niku musuh sing paling kondang. Mula ora ana maneh musuh sing paling gedhe nalika sampean kepengin mekeg nafsu, ora ana maneh kejaba sampeyan njaluk utawa ngemis rahmate Gusti Allah supaya diwehi kemenangan apa mekeg hawa nafsu.
Wis ora ono maneh, wis tak sampe aku angel wis. Yesus. Ngendikane Gusti Allah. Ayuhasabu at-tarik syahwatahu min ajli anta abdi anta indi kaba'di malaikati. He cah nom. Ayuhasabe cah nom, wong nom maneh sing wong sing isih kuat dawa nepsune. Kapan awakmu at-tarik syahwatahu min ajli? Kowe kok sampe mekek gawa nafsu krana aku. Ngendikane Allah, anta indi kaba'di malaikat. Berarti awakmu iku kaya malaikat. Masyaallah. Jadi iki hawa nafsu. Wis ya niku istimewa iku sampeyan iso masyaallah kaya malaikat. Mergo niki dipun critakno niki tak baleni supaya sampean roh. Kula niku janjane pengen ngaji niku 12 terus ngono ya, lurus balik neh lurus balik. Tapi tak ongan-angen niku aku ngaji nang ngene kono sing kene gak ana bahasan ngene. Tak ongan-angen kok ewoh kabeh aku ya. Dadi kono ro sampean ora tau makan ya. Dadi kok ewoh kabeh iki. Manane ape tak baleni iku ora tak baleni sampean ora tak baleni kok aku baleni maneh. Dadi wis ngono. Dadi ya ana sing kiai model nenggone Mesir niku ana kiai. Kapan setiap Jumat itu khotbah mbahas iku tok til, gak ana liyane. Jadi kapan Jumat ya bahasnya paling salat Jumat tinggal, salat iku cagake agama. Sapa sing mulya salate ya bakal mulya uripe. Ngono kuwi bendina. Oh, kiai opo? Dene ditakok padahal wong ngalime pol. Tapi kapan ngaji iki kutok dhuwur-dhuwur. Yang mbak alasane napa? Lah iya. Aku sing tak baleni wae awakmu ora mok lakoni. Kejaba wis tak mok lakoni lah aku tak terus sing tak bulan baleni wae awak dhewe ora lakoni. Jadi yo ewah ngono nggih. Jadi ngoten nggih. Niki cerita mawon, cerita ben sithik. La hadda yatma fil wilayah wala fi manaluhu ar-rijal minal maratib al-iwal illa in mawwata nafsahu wa hadzabah wala ra'alahu rif'atan ala ahadin abad. Nggih niki sama nangan-nangan. Nalika panjenengan niku kepengin nuprih perkara sing banget dhuwure. Nuprih perkara sing banget dhuwure. Pangkat dhuwur napa niku? Pangkat wong sing iso mekek hawa nafsu. Iku pangkat tertinggine manusia itu nalika jenengan iso mekek hawa nafsu. Kula wae kalih bojone kula niku rene dikandhani, "Mbah, apa ana kalimat ngene ya, Mbah?" Kalimat apa? Bojoku nek omong lan dilanyong ngono biasa ya. Kalimat apa? Kowe krungu kondi? Pokoke aku tau krungu, alah paling kok TikTok itu aku ya. Paling kok TikTok. Ya mbak kok ngene. Napa bener, Mbah? Wong sing mlebu neraka kawitan iku depak. Ora aku. Yo karo aku. Apa pertama sing apa mlebu neraka iku depak kiai macam-macam. Sebab apa alasane? Depak iki ora hukum tapi do korupsi. Kiai ora hukum ya mumbar hawa nafsu. Saiki kula niku to TikTok miris kok niku. Nang bar kombene kancaku dhewe lho ya nang Pekalongan iku ya ana maneh la ilaha. Ya kopol apa iki. Ya sembang nggih. Sembang pekene gawe wis kaya. Dadi nalika sampean kepengin gaya pangkat sing dhuwur, yaiku pangkat apa? Pangkat mekek hawa nafsu. Sampean kapan iso mekek hawa nafsu? Pangkat derajate waline Gusti Allah. Mergo anta indi kaba'di malaikat. Mergo awakmu nek iso mekek kaya ngono ku siji kowe dadi wali, nomor loro kowe kaya malaikatku. Iku ngendikane Allah.
Kapan wis mekegawa nafsu berarti kaya malaikat lan jenengan iku bakal diangkat dadi waline Gusti Allah. Lah saiki wong sing berpangkat-pangkat sing jarene ngene jarene ngono malah sing ngawehi dalan amba nglakoni hawa nafsu. Ya, jadi kaya ngono. Mula tengene iki la haddayat mau fil wilayah. Kowe ora ana dalan kepengin perkara sing dhuwur derajate. Kejaba apa? Kejaba awakmu mateni hawa nafsu. Mulan ngajar nafsumu dhewe. Dadekno nafsumu paling matoh-matohe musuhmu dhewe. Ya wahadzaba, kowe kudu ngajar nafsumu dhewe. Ngajar nafsu mateni nafsu. Siji kowe nek kepengin dadi wali, dadi malaikat sitok gampang. Malaikat itu malaikat. Malaikat celing to ngene kono, celing. Ngono ya. Makane ben iki akeh kiai-kiai sing jarene Jumatan nang gone Mekah ya akeh yo. Jarene tapi kadang-kadang ya ana kiai sing bodho, wali sing bodho. Jam ngene jam 1. Ya gak semanten Mekah wis bar kok Mekah lho. Kowe wis bar kok Mekah iku piye? Mekah lagi jam piro, Ya. Mekah orang Jumatan nggih. Jadi ora ana tidak ada jalan kejaba sampean kepengin ngeraih pangkat sing dhuwur kejaba mekek hawa nafsu. Makane Kanjeng Nabi niku sering takoki wong sing ora patek iso mekek hawa nafsu ku sitok wong wedok. Ya, kan dhisik tani sing amu sing tak dukung ya wedok ora ndi. Sing iki lanang wedok iki. Sing paling ora patah iso nggawa nafsu iku wong wedok. Jadi Nabi mlaku-mlaku nang neraka. Sing paling akeh iku penduduke apa neraka sapa wong wedok. Ya sebab apa? Sing paling elek-elek wong wedok gampang ngilangi keapiane wong lanang. Wong wedok iku gampang nutupi keapiane wong lanang. Bendina wae dhuwit. Ya, bendina wis nyel iki bendina. Siji mangsa kowe kleru karo wedok, kabeh ilang kabeh. Apikmu ya tenan. Nggih. Bojoku ngono iku. Tenan iki wis. Paling elek-elek wong wedok iku apa? Dekne itu tidak mudah ngetokno keapiane wong lanang. Kowe salah sitok 1000 apikmu kebakar. Oh, iku wong wedok tapi ora kabeh, iku rata umum. Nek umume berarti klebu bojomu ya bojoku barang. Ngono lho maksude. Makane do ngaji ben roh ngono ya. Wis ah. Masuk. Aku nek tahu iki laparke beli sama aku. Belo kalah ya. Oh wis. Iya. Ya berarti Quran itu memang untuk kanggo wong lanang ya kanggo wedok ya kanggo caci kabeh. Ya kadang ya ngeplay wong lanang, kadang ngeplay wong wedok. Riyen gak ada sopire. Kada sopire mateng ya. Ya nggih, la haddayat ma fil wilayah. Kowe nek kepengin untuk wilayah kewalian utawa iso mekegawa nafsumu ora ana maneh pangkat mau iso morae kejaba awak dhewe mekegawa nafsu lan ngajar nafsune dhewe lan paling mau anggap paling gedhe-gedhene musuh iku nafsune dhewe wala ra'alahu rifatan ala ahadin abadan. Nek awakmu wis iso mekegawa nafsu aja ngrasa luwih apik timbang wong liya. Lah iki lho repot. Sing malah repot wis tok iki wis. Kowe wis iso mekegawa nafsu, barang roh wong, kaya ngene iki lho contone, sampean bareng ngaji, merono ana wong mabuk-mabuk. Alah, dapur ngono ya. Lah iki sing elek, iki lho sing elek. Iki kudu mau terus siji mekegawa nafsu. Nomor loro nek wis iso mekek awakmu aja ngrasa luwih apik lan duwe pangkat di atas orang lain.
Makanya Habib Umar pundi niku Yaman niku nate ngendika ngeten, "Cung, gadah majelis gede kok aku sampai ngerasa luwih apik timbang awakmu. Dina iki pengajianku tak bubarno. Ya, nek panci aku ku luwih ngerasa luwih apik timbang awakmu iki lho. Dina iki ngajiku tak bubar. Karena iku panci kudu terus. Jadi sampean niku saya iso munggah pangkat, saya maka gawa nafsine tambah kuat. Jarene Mbah Salim ngono, saya dhuwur apa iku jenenge wite, saya gedhe angin. Mbah Salim ngono. Dadi nek ngono kuwi saya sugih, ya saya ewoh ya. Ya, saya sugih, saya ewoh, saya pinter, saya ewoh kabeh. Semono iku Allah nek gawe. Jadi kebahagiaan itu ternyata bertempat di mana-mana. Kebahagiaan itu bertempat di mana-mana, tidak di satu tempat tertentu. Kadang kebahagiaan itu manggon nunggone wong sing ora duwe sawah, ya ono. Ora sanggup juga mati. Kebahagiaan itu tempatnya di mana-mana. Manane nek kebahagiaan manggon sing sugih tok, lha sing tidak BRI lah. Guyu terus kan ora mungkin ya. Sing duwe dhuwit kasirane saya botak iki mergo ora mikir. Mergo lho tenan lho. Sampeyan karo saya ora kasirane bingung sampean. Ape turu dibel sesuk ana dhuwit saiki nggo sebrakan. Ngono wis ngono iku mbedina. Mumet sampean. Ya. Ora bantu piye, bantu kok ya su. Iya maksudnya. Jadi iku sing iso ngendhaleni hawa nafsune ya awake dhewe. La hadda yatma fil wilayah wala fima yanalu rijal. Jadi ora ana perkara sing iso ngunggahno pangkatmu kejaba mengke hawa nafsu. Lan nek wis iso mengke hawa nafsu aja ngrasa duwe pangkat ing atase wong wis wong liya wis padha ae. Mangkane wong ku aja kaken omongnya aja didawak-dawakno. Kowe ngomong kok aja didawak-dawakno, aja kuwino dadi sutra. Kae kita wong ngene ora usah ngono, ora roh hakikate. Kabeh ora roh. Ana sing ketoke klambine elek ning atine apik. Ana sing ketoke klambine jubah ning atine elek pirang. Wis ora usah anu. Ya kok bojoku ketoke rapi kadang-kadang ya pedese ora karo-karo. Ya ndang melu dene lha sapa dene. Ruya Imam Al-Akabir Asy-Syaikh Qadir Jalil anna qol makai kana Abu Bakar bin Salim yasri kula lailatin ila tarin mutajahidan fi masajidiha musallian wa da'iyan wa dzakiran summa yaqumu yamlau al-hayat. Iki cerita-cerita kisah-kisah wong sing berhasil utawa selalu maka gawa nafsu ing dalem bendinane. Ora kok ndrelem ora kok ing dalem setiap wektu ning bendinane. Nah awak dhewe kan ora. Awak dhewe ku sama gawa nafsu nek pas malam setuthok ya. Malam setuthok mulai bar ngisak tok. Bar ngranyong maneh. Engko ya ana sing model iku maka gawa nafsune taunan. Jadi setahun pisan lagi salat di ana ya. Jadi ku maka gawa nafsune apa setahun pisan. Lagi kisah-kisah sing bendinane setiap waktune iku piyambake selalu iso maka gawa nafsu. Iki cerita mawon. Jadi saya Abu Bakar bin Salim setiap dalu piyambake niku mlaku nang masjid waduh. Cara iki putruk mlaku nang ndoro. Lah, mlaku nang ndoro niku piyambake iku setiap musala, setiap masjid niku piyambake mlebet musollian wa da'iyan wa dzakiran. Piyambake salat ya ndonga ya zikir. Ora trimo ngono, piyambake barang wis bar salat zikir, piyambake nimba banyu.
nimba banyu ngiseni jeding. Angger bengi. Bayangno kowe. Ora sama bayangno ora kuat naon nggih. Ora sama bayangno wis. Angger bengi dene ngiseni jeding resik-resik peceren masjid. Ora masjid dhewe. Setiap masjid sing dilewati kuwabeh. Jadi zaman dahulu dalan-dalan iku ana kanggo banyu ngombe. Nek zaman cilik aku tuh zaman cilik aku ben ku nek ngarep omah niku ana kendi. Niki mboten wonten nggih. Lho, ya kok gak arep to. Ben ana kendi terus dienggo ngombe wong lewat. Wonten. Lah, piyambake niku yo ngiseni ngombe kanggo ngombene wong, yo kanggo ngombene kewan. Iku sinten? Syekh Abu Bakar bin Salim. Mula awak dhewe iku gelem ora gelem. Awak dhewe ku duwe utang karo ngapik-apik. Awak dhewe ku duwe utang karo ngapik-apik. Sampeyan niku sampai dina iki isih duwe ambekan karo Allah. Isih duwe rezeki karo Allah. Isih duwe kesehatan karo Gusti Allah. Iku menawa ora sangka awake dhewe. Ning iku barokah cipratane wong apik. Makane Gusti Allah saking gedene rahmate, Gusti Allah iku nurono wong-wong sing apik-apik sing ora ketok. Sing sebab ana wong apik-apik iki, awak dhewe, wedhus-wedhus iki lho, awak dhewe iki isih entuk mangan saka Gusti Allah. Barokah sapa? Barokah nang donya iki isih ana wali. Maknane isih ana wong sing mekegawa nafsu. Dadi kok umpamane awak dhewe iku gak matur nuwun, kleru awak dhewe. Sangat-sangat kleru. Jajal sampean iku lho, kaya ngene iki sampean yo ora kuat. Ya, cerita iki sampean ora kuat. Bendina nang Blora, bendina nang ngene ndi lah nang desa sembarang. Utawa kadang Blora nang desane dhewe. Bendina sampean ngiseni jeding, bendina sampean ngresiki pecahan masjid, oh gak ana wong sing roh. Piye sampean? Ora dibayar, ora kuat. Tapi justru anane wong sing kuat nggawa nafsu iki awake entuk barokah. Wong-wong sekitar iki donya iki isih dipandang karo Gusti Allah. Jadi awake dhewe iku duwe utang karo wong sing apik-apik. Awake dhewe iso mergawe iso macam-macam iku barokah pangeran isih nyawang waline Gusti Allah. Jadi kaya ngene iki, ruwiya anil Imam Al-Akabir Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani annahu qala khamsan wa isrina sanatan mutajaddidan sa'ihan fi bararil Iraq. Jadi saya Abdul Qadir Al-Jilani tahu ngendika cerita, "Cung, aku iku selawat khamsan wa isrin iku. Khamsan 5 wa isrin 20. Aku iku selawe tahun, Cung. Muter-muter nang gone kutha Irak. Saihan mutajeritan wis dhewe ora ndek apa-apa, ora duwe Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Selawe tahun, Mas. Selawe tahun. Nek sampeyan iso duwe kembang, Mas. Belas gak duwe apa-apa, mutajeritan. Dhewe saihan ora duwe sangu. Selawe tahun. Sama lagi piro matalah, lagi perang dino orang kuat. Selawe tahun karo Gusti ora ndek apa-apa. Di tirakat nyel wis, ora ndek duwe, ora ndek omah muter-muter ngene Irak. Dhewe jajal ben. Iku jenenge apa jenenge? Wa arba'ina sanatan usolli as-subha bi wudu' isya. Masyaallah ya. 40 tahun. Selama 40 tahun, no selawe tahun gak duwe. Orang di panggonan, orang di macam-macam. Orang di konco gak di bolo wis. Bolane namung Gusti Allah wis. Iki sing 40 tahun, piyambake niku wudu subuh salat subuh kelawan wudu ngisap. 40 tahun salat subuh ning wudune napa ngisap. Berarti piye kuwi? Berarti ora batal sampai semuntah.
Yo ora turu berarti nek ngene ku yo. Kayaknya sembahyangnya wis pusing ya bayangnya terus ya. 40 tahun sholat subuh kelawan wudu bisa. Iki saya mau selawe tahun gak diopo-opo, selagi selawe tahun. 40 tahun sholat subuh kelawan wudu bisa. Bikin nih. Wa khamsa asharata sanatan usulil Isa summa astabdul Quran wa ana waqifun ala rajulin wahidatin. Masyaallah ini. Ini perjuangannya oh sing hebat-hebat iki. 15 tahun asyarat wa khamsa asyarata sanatan. Bener ya Mas Mbah ya? 15 tahun usulil Isa. 15 tahun salat Isa bar iku buka Quran wa ana waqifun ala rajulin wahidah. Ya mbak ini ku 15 tahun bar ngisa maca Quran di atas satu kaki. Di atas satu kaki. Jadi jinjit di sini diangkat. Kenapa? Kuwatir nek ora jinjit engko piyambake keturun. Iku seraiso kowe, iku seraiso. Ngono ku ngatano Quran sampai subuh. Jadi tak bayangno iki. Jadi wali-wali ini Gusti Allah iku nek sekadung jadak ku ya ngono iku. Sikil sitok maca Quran kok suweng niku kuat. Mung apa? Mung jaga supaya ora keturun. Supaya iso ngalahno hawa nafsu. Saman lagi ngaji iki pamane iki. Setengah gang mulai lagi nang mikro menit lho ya. Jajal bokongo malah wis nyenang iki to. Iki lagi nang mlikur. Moga banggane biasane sedel kok suwe. Ngono kowe. Wis lagane ngono ya. Sampai kau di jalan, suwengi utuh selama 15 tahun tirakat maca Quran bang Isa sikil siji. Supaya ora apa keturun. Kana Rabi'ah Adawiyah radhiyallahu anhu la yanamul laila wa taqul akhafu an ukhada ala bayatin wa kanat tanamu wa hiya tamsi fiddah. Rabi'ah Al-Adawiyah iki wong wedok. Jadi wali ku ana wali wedok, ana wali lanang. Ning sing paling akeh lanang. Nek nabi kudune wong lanang, nek wali ana wedok. Jadi bojoku nek dadi wali iso, ngono ya. Nek kepen dadi wali ya ngene iki sanate. Rabi'ah Al-Adawiyah. Iki cerita mawon nggih supaya untuk barokah. Amin. Akhafu piyambake niku mboten nate sare dalu. Piyambake nek turu iku karo mlaku. Nek turu karo aneh Rabi'ah Al-Adawiyah. Karo mlaku nek turu, mbok piye karo aku? Pokoke nek apa jenenge yamsi fidan. Nek turune sampai karo mlaku. Takoki, Mbah, jenengan niku dari pun kuatah, mpun kondang kok sampeyan pripun? Aku iku wedi. Aku iku wedi dipateni Allah nalika pas turu. Pas bengi aku ujug-ujug diadab pangeran. Aku wedi. Aku mergo ora duwe kemantepan, aku ora duwe ati ora tratapan. Wong aku iku rong roh sok iku panggonanku nang neraka apa nang ngene swarga. Dadi krana piyambake iku tratapan. Aku sok iku manggon neraka apa swarga. Nah salam piye, Teratapan tau gak? Belas ora teratapan. Model belas teratapan model. Wis kelangan duwe 10.000 getun, kelangan Quran ora get. Saya bojo gue sakon. Nek bab duwe iku jeline ora karo. Nek ngitung duwe masyaallah wis. Bar ceklek kene ceklek meh diitung maneh. Bar ono diitung. Masyaallah. Tapi nek wiridan ora. Bar wiridan ya kaya wis merdek. Sekak ditawani. Iku bedane menungso. Jadi Rabi'ah Al-Adawiyah niku piyambake niku kuwatir
apa atine selalu teratapan mergo urung roh nang ndi panggonku sok apa nang swarga apa nang neraka niki Rabi'ah al-Adawiyah iki teman istane. Qala al-Habib qala Syekh Yazid al-Bastami da'awtu nafsi ila al-ibadah marratan fa'abat fa'aqabtuha famana'tu al-ma'sanata. Sinten iki? Syekh Yazid al-Bastami niku piyambake nate nggadah krentek nglakoni apik. Aku tak ngaji cah. Aku tak ngaji cah. Ternyata hawa nafsune maka gak iso. Jadi batal. Goro-goro dene nuruti hawa nafsu iku akhire piyambake niku ngajar nafsune. Fa aqabtuha fa mana'tu al-ma'sanata. Dene ngajar awake dhewe setahun ora ngombe banyu. Goro-goro piyambake ngrasa tau salah nuruti hawa nafsu. Ape ngaji kita ora sida awak pegel. Ah ngene. Lah terus piyambake karo eling. Ya nek ngono ki tak ajare awakku dhewe setahun ora ngombe apa? Ora ngombe banyu. Ora ngarah kuat ya, Man. Ora usah man. Iki cerita. Wis ngaji aja cerita ya. Nomor loro. Kana Nawawi radhiyallahu anhu la yaqulu fil yaum wal lailah illa aklatan wahidah ba'dal 'asha. Wa la yashrabu illa syurbatan wahidatan 'inda sahar. Imam Nawawi ing dalem sedina sungi iku ora tau mangan kejaba ping pisan. Ngombene ping pisan wektu sahur, mangane ping pisan wektu ngisah. Jadi sedina sungi mangane sepisan, ngombene sepisan. Jadi mangane wektu napa? Ngisah, ngombene wektu sahur. Iku tok. Lan piyambake mboten pernah dahar sing lawe bentuke loro. Oh kowe repot ora kowe? Ora tau apa jenenge mangan sing lawe luweh loro. Jadi nek wis ana bindang ya wis ora usah tempe. Nek wis anggo sayur ya ora usah tempe. Ngono carane. Kuat kowe. Ya. Dadi ngono. Kaya Kiai Sarang, kayak ngerti Mbah Mun. Mbah Mun iku gadah mbah asmane sing wedok jane, sing biasa cirikat wong wedok. Mbah Sari. Mbah Sari niku tirakate dahar. Tirakate napa? Ora mangan lawe loro. Mesti lawe sitok. Kapan wis tempe ya ora tahu. Kapan wis tahu ya ora kerupuk. Iku dilakoni selamanya. Makanya dia putra-putra saya ini kayak Mbah Mun macam-macam itu mergo biyen wong tua-tuane panci ahli tirakat. Makanya wakana abuhuma sholihah. Jadi sama nek kepengen duwe anak turun sing istimewa mulai saiki tirakat. Nek kepengen ora kuat poso berarti tirakat mangan. Carane piye mangan tirakate? Nek mangan aja ngluwehi apa lawe loro. Bakso kira wis iku wis ora kuat sampean yo. Oke awak dhewe diutang karo wong apik-apik. Awak dhewe ora tau tirakat tapi isih diampunkan karo Gusti Allah mergo Allah isih nyawang awak dhewe sebab barokah waline Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir